Assalamualaikum teman-teman. Coba like, komen, dan subscribe. Ya, iki Bintang arep ngirim bapak. Bapak ki wis kek isuk ki ngemes jagung. Ki kintil-kintil bocahe arep ngirim bapak. Sandale sisian bocahe. Ya boleh sisian. Ya jenenge bocah, didelikne Tito. Dadi sandale ki sisih didelikne, sisiene ya didelikne. Jenenge bocah ya, lek awak ki mesti ngono kuwi. Kae bapak, panggilan le. Pak, iki lah Pak. Sander ngendi iki? Taruh nek sandeng rumput-rumput kanane. Oh kono ae, wis. Oh iya sandale bapak nek kene. Pak, iki lah mame. Iki bapak tak kirim menune iki. Lah kok ngene kok kutahno. Astagfirullah. Enggak minum. Iki Keberatan. Oh, iki mau tak bawakne teh, Bapak. Apa enak ini? Enak dong teh kok. Terus sayur iki jangan kates. Terus jangan iwak kali, terus kepala paten. Senengane Bapak. Iki. Enggak tak bawakne rantang soalnya mek mau siji dadi aromaku mek gor kon nek mangkok ae ngono. Jagung iki arang-arang iki tunggale cukul tunggale enggak. Iki emas ki ngene iki. Diemas. Dadi esuk iki bapakku saurunge ngonten iki mesti nek mawon sing nyemprat, sing ngemes, sing bla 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 bla. Tapi wis rada berkurang penggaweane, wis enggak ngaret. Soalnya wis enggak kuat, wis gampang sakit. Jadi penggaweane rada dikurangi. Wis mari ya, Pak? Tunggale enggak tukul ya, Pak? Mari Bintang sing ulur. Sing ulur ngewangi ulur Bintang. Ya memang nyamuknya banyak. Iya Pak. Nyapa enggak ndak dibabat parine? Mame go kene apa kono? Astagfirullah semut. Sama aku mang ndek kono semut abang jane wake. Mlebu kaki kiriku. Iso lho, Pak. Bapakku tas cuci tangan. Apanya sampean mang ndek kono? Makan nih. Sudah sarapan, Pak. Apa boleh sarapan ini? Jangan kates. Ane sampean. Harungan nih. Delak lho. Enak apa ae? Arep. Wis mang. Jangan kates. Sambal cumi. Sambal cumi sama jangan kates. Sambal cumi teko sapa kuwi lho? Lupa. Pak nembawon ki mam sembarang enak ya, Pak. Mergo enak liyane. Mergo enak liyane. Enake godhong-godhongan. Le aja berdiri ngono mi to, Le.
Enak, Pak. Ini blenderan kabeh jangane. Dadi iki mau tak anget. Lek lapar iki sembarang enak. Tapi nek Pokok lapar. enak apa ora? Ya basi enggak enak none. Pokok awake sehat iki mangan apa-apa enak. Golek lara, mangan sembarang-sembarang enggak doyan. Dadi wong ki nomor 1 sehat. Ya Le ya. Kapan Pak parine di nganu? Dibabat. Ngenteni wis enggak. Jane kates kurang asin rumasanku. Cilik Mas Pak. Kelopone. Hmm? Kelopone jan cuwilik. Kenapa? Bisa mongko. Terus Apa? Bisa jadi semangka. piye lek nyanyi? Terus piye Le? Enggak tak asik Pak. Dulu omonge tresno. Sebule kamu ninggal lunga. Dari kecil aja Pak. Mantan nih. Hmm? Mantan. Arep degan apa mau sampean? Tapi tak kasih. Gan. Engko ben dirahne bapak. Bapak isek sarapan kok. Bobot dua Bapak. Enak manuk ya. Di mana-mana Pak. Yang kosek no. Jane kates karo otok. Arewa kali. Ki jagungnya wis pirang dino, Pak? Enggak nyapi ya. Mosok lah engko wayah panen enggak ngerti no. Pokoke suwek ngono. Rata-rata. Di ingu sampai tua apa nganu, Pak? Enom dibabat ae, didol tebon. Gitu Pak. Ngantuk ele. Sandale sisian, sisih kuning, sisih biru. Selingkuh. Kiko wis, Pak, wis mari kabeh. Wes ada gitu. Engko lek bareng ngemes dikapakne. Kapak nih, orang Wis keri ngenteni. Sing kidul ngendi, Pak? Ya iki apa Lah kuwi wis enek. wis sejik nggen. Wis sing kuwi dol kono kae. Oh, Dadi nggene sing ditanduri jagungnya enggak mekur kene tok. Enek tempat lain sing yo ditanduri jagung. Semodok to? Mama nang kono ya dikerek lho, Le. Kilo enek langit semut. apa nih HP sampean? Dirone apa enek semua? Oh iya, enek semutnya banyak. Kalau enek sepur mil, nggih putih-putih. Biyen sini aneh amal ya, Pak.
Super mini liwat sik laris. Biyen bayar piro? 5.000 lek enggak salah. Mangayo murah men. Oh iya kan biyen kan mangewu kan mahal ya. Heeh. Jadi dana mahal. Ya sing 100 hari. Ki bapakku wis mari lek maem. Bapak nek mimik beda. Beda piye? Ya karo dimpet. Titik-titik ngono. Lara no sik apa? Ndak nyanyi karo bapak le ya Jawa loro. Upama aku rawati dosa lara. Bapak arep nyapa ke? Kayak bapak arep golek apa ke? Oh, golek degan. Kan gele-gele. Enggak lek cilik-cilik. Wih, enak le sing gedhe paling. Sedang anaknya sedang kan cilik. Pak, kuwi apa godhong salam? Sama nang ngisore bapak le. Oh iya, oke. Kayak bapakku arep ngerah kambil. Bapakku jan. Nek pulang piye? Alhamdulillah. Bapak. Bapak ki banter-banter kaya blunggon kok. Sampe sakit enggak le? Regane kakiku gong tinggi kok. Ya pecah. Yo pecah. Ya pecah ndale mau mi le. Piye cara ngene? Gak iso. Sama Ndak mangap. lagi iki. Lagi ya lagi. Pecah ya. Ya wis pecah. Pak, pengen delokne, Pak. Enak, seger. Enggak nggaret ta, Pak? Wis yo pulang yo. Ya, langsung. Subuh. Gak subuh Pak Aman mau. Kok kayak subuh. Gokil. Kale HP mama kak bawana. Aku takut anak kerumunan semut sekarang. Lek mlaku alon-alon ya Pak, ben entuk okah iki mek gurse entuk titik. Umpama aku rawat di dosa Lara. tak balas Lara. lara. Kaya satu Ngene wis bahagia. Wong ki lek bersyukur yang iki. Ngene wis bahagia. Ya urip ki kudu disyukuri. nek dipercaya. Ya boleh kamu ninggal lunga. Semen-men Pak apa Pak? Wah, semoga Dok. Yo. Tas disapu ya wis kayak alas emeh. Gubuke. Cintaku hanya kamu. Cinta merah, merah kuku. Wis kaya alas emeh ki lho kene. 660 umpama Aku rawati
kaya tatu sing tak tampa. Lagune sapa iki? Lagune Amel. Aku ra mentala. Loro tak bales loro. Terus piye neh? Enggak ngerti. Jebule kamu ninggal lunga. Apa Pak? Pak, Oh, Kabar kebone tanpa meski cerita. diumbah. Ini kebone emas, Pak. Berarti lek gadah-gadah ben gak beracun. aku rawat di dosa. Ki mau gak jam piro Pak sampean? Jam 4 Rawat di ganti acara. Wong iki roken. Bar iki adus terus ngonten. Kok selak diureng-ureng boseng kok. Iya. Arep adus pisan Pak. Nimbo ya sampean. Sanyone gak kenapa Isan? Tani lak cepat ya bodong. Oh iya, sanyone arep bapakku dicepot, mergane bodoh samare dicolong wong. Iki bapakku nimbo iki. Iya. Ki arep tinggi adus. Kita banyune ya ruwesik ya, Pak. Iki mah kan minggu. Heeh. Mangkate resik, mulai resik kan garani kerjaan. Bedane besok resik, mulai ya kudu resik. Pesane ki enek sanyone tapi ki dicepot mergo wis suwi gak pati nek mbawon samaring ku dicolong maling. Wis aja di video lah adus. Ya enggak lah. Enggak ada di video. Iya, Pak? Bisa di video lek mandi. Ya enggak lah. Enggak tinggal di video. Ini banyune sarep nggadus. Pateni gak ngalem. Lihat sik. Kok baratus tak rekam neh, Pak? Wes dipateni. Aku wis mari lah adus. orang bawa telur mah. Oh iya, sih. Kalau nggo telur anak ada telur. Ki bapakku, ya ki wis ganti dinas ki arep dinas ngonten ki. Pak gulone wi lho. Sadile ya antik wi, lain dari yang lain. Kayak neng toko renek ya, Pak. Sad Kok ikut danan. Kalau lek gondok lek. ya le mbandok. Ki nek mbawon ki duwe pitik ya, pitike ki ngendok. Ki papat. Digawa wasol pira dua ya le ya? Satu lah, enggak. Satu. Dua enggak apa. Oh, kok masak woga, Geng, telur. Cuma Ya, Pak. Ya le. Apa? Tas. Ada maaf ambilan le. Ya, Bapak ya senggawa. ya sampean no. Ya apa? Ya. Telasane langsung diumbah karo Bapak. Nanti klambine iki. Pak jagangnya, Pak. Ini perjalanan pulang. Bapak kayak wis ninggal dhewe mah. Dalane rungkut, astagfirullah, rungkut pol lah kan. Gaspol enggak sih? Awas, ricok lho kene, ricok lho. Astagfirullah, Kok berubah? Ah. Weh. Kena eri apa ora sampean mah? enggak. Ini Bapak. Bapak wis ninggal. Semangat Pak. Wis dapat 1 menit mah. Terus nggak apa-apa.
Iki bedae Mbak Amel mbiyen nggih sepedaan. Bukannya bedae Mas Tito. Bukan, bedae Mbak Amel. Bapak aneh-aneh kok. Sampeyan deket ta? Oh, wis. Dadah lho. Apa? Dadah, Pak. Dadah. Halo. Halo. Anak Rimer apa? Ayo banter. Iya. Pada cek dolan loh, nyapa? Kan sekolah lho. Masa? Bojone iki 1 bulan. Lah iki wis lebih dari 1 bulan kok.